Ini area pemakaman. Nah, simbol payung mau tenggelam. Nggih. Niku boten namung damel kembangan, enten maksude. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman ini lagi ziarah ke makam. Ke makam siapa, Mas? Mbah Joyo Dikdo. Mbah Joyo Dikdo. Ini area pemakaman beliau. Jadi teman-teman kalau mau ke sini tawasul atau ziarah harus melewati juru kunci dulu, izin dulu sama beliaunya, nanti dikasih kunci untuk ziarah. Pekarangannya sangat luas. Jadi teman-teman, begitu saya masuk di pintu, saya sudah merasakan auranya sangat luar biasa. Ini makam sebelah kiri ya, saya berjalan sebelah kiri. Raden Hadi Wijaya wafat tahun 1949, 5 November. Ami Joyo pensiunan Patih Bondowoso. Ini makam-makam makam-makam mungkin dari silsilahnya beliau ya, makam-makam keluarga. Ini Solo, air Solo. Ini Ana Richard Sumekar Mendy. Beliau dari Solo, wafatnya di Malang tahun 2021. 2001. Iya 2001. Mungkin ini anu Mas ya. Apa kayak family masih terakhir beliau ya Mas. Nasrani juga ya Mas. Oh iya. Ini ada Raden Ajeng Musini Sosro Subroto Subropo wafat 1968. Ngabei Noto Wijo Singgah Sana Tuban Pasien Raden Rita Raden Ajeng Raden Ayu Noto Wijo Putra Almarhum Raden Ngabei Joyo Sentono Pensiun wafat Jaksa Rembang Jawa Tengah. Ini mungkin buta beliau ya. Jadi areanya
sangat terawat ya, mungkin dari keluarga besar. Ini makam-makam leluhur yang Joyodikdo, makam-makam kuno. Sam langsung disambut. Jadi makam ini biasanya pun ini ya mas ya? Iya. Apa lagi bata ini? Mungkin bata ya mas? Iya itu contohnya. Kayak gini mas ya? Iya contohnya. Ini makam beliau. Haji Joyodikdo. Iya mas. Mereka tak sih nembe ni kok. Wonten 3000 900 sangang boso. Rumien nggih, Mang. Nah, niki asli jarme yang niki pun dibom kali Londo niki. Oh, menika nggih. Dibom tapi mbledose mboten teng mriki ten jembatan Kademangan. Oh, ngoten. Jembatan Kademangan mriki mriko niku 8 kilo. Mbledose teng mriko. Nah, simbol payung wau teng nggih. Nggih. Niku mboten namung damel kembangan, enten maksude. Nggih. Kasih sugengipun eyang, eyang ngayomi piantun gitar. Pojok sekawan etan ler kilen kidul. Itu. Simbole payung sekawan. Nggih, nggih. Ngayomi wedal Gunung Kulon Bledos. Sedaya piantun gitar sami ngusi wonten dalem eyang niku.
Mboten kene musibah napa-napa. Nggih, nggih. Sare eyang sajerenge Gunung Kulon bledos diparingi pemut kali Gusti Allah. Nek anakmu, anak buahmu Kota Blitar pengen selamat, ngenekno rampokan macan. Sedoyo macane 8 saking Mbah Pradah Ludoyo. Teng makam mriku enten anune. Nggih. Rohipun macan. Macan niku pejahe mboten pareng dibedhil. Saking tumbak mawon. Nggih. Saleh ngawontenaken ten alun-alun. Alun-alun mriku nggih, Blitar. Sejarahe. Lajeng sajerenge eyang pelepasan macan, eyang Blitar Kota Blitar woro-woro nek badhe ngawontenaken rampokan macan kersane sami mriksani. Lajeng Blitar Kota Blitar pun cekap eyang upacara lajeng badhe nglepasaken macan niku. Ya, macan sing mageng ki ambak ketak niku nyawang wingin niku. Setengah alun-alun mereka gitu kan. Setengah alun-alun itu dipenek kali Cino jamu kuncirit. Cino kelabangan, sama kelabangan. Di sana itu buat nanya tentang. Oke. Oke. Terus Saulin. Saulin. Dan itu macan dilepas. Oh tidak nono, kene aku dilepas. Uang saya yang dua berkeringin tak raya. Tak. Oke. Agak ngeten. Jarang kengeng, tiangnya Jawa. Rambutnya kentun tempang dada sulur. Sulur niku sing akar saking ninggi. Akar sing ninggi. Nek rumiyen wit niku mboten enten sulure. Kados biasa ngeten niku nggih. Tiang yaro-yaro niku sing dipanggil macan niku sering. Niki sajarenge corona niki ramene kedak malam minggu, malam minggu injing rame. Bale kata sing nyuwun preso sejarah-sejarah. Nggih. Nah, juru kunci sing riyen niku mboten saged nyukani sejarah-sejarah. Nggih. Napa to Pak kok diarani makam gantung? Nggih. Niku napa niki? Ya, niku sing digantung sana susuk sana eyange. Sing terninggil wau sepindah ke Gempariasi. Nggih. Kaping kali damel nyala pusaka baju kalian ilmu. Ilmune eyang niki ilmu Pancasona. Ilmu Pancasona niku nek tiyang gadah ilmu Pancasona nek mboten dibucal napa dipendhet kalih gurune, namung sedinten di makam ping pinten Kesang Malik. Nggih. Pancasona niku nek pocetho mboten pareng nemplek taneman. Nggih. Nek tasih kesang mboten apa-apa, nek pocetho kedah pisah kaya lemah. Nggih. Nah, yang niki sedinten di makam ping 3 saged Kesang Malik. Diadane badhe diuruk. Anu kesang. Soalnya kurukan lemah. Nggih. Dicucani malih. Sedo malih. Lajeng dipendhet kalih gurune. Gurune eyang niki eyang Jugo. Daleme pesamben sing dimakam teng Gunung Kawi. Yang Jugo. Niku sanes eyang Jugo asmane. Sing asli Imam Sujono. Sing asli. Eyang Jugo niku sanepan. Nggih. Eyang kudu dijogo. Ternyata saat ini nggih dijogo tiyang kata. Ya, yang juga ini ku aslinya Cina tapi Islam. Sama kalau Joyo Dikto ini, Joyo Dikto kagungan Kawijayan Dikto menika Dikdoyo mergi gadah ilmu. Ini mesti gadah ilmu mesti sakit Dikdoyo. Dikesane kalau Gusti Allah dijabut Buddha-Buddha. Sarane yang ini gadah ilmu malah Dikdoyo. Nah, yang
Pantai Serang niku arep Jolo Sutro. Yenten Serang yenten anu kenang-kenangane. Ten Jolo Sutro niku yang nanem kambil gading. Nggih. Niku kenging jamal tombo tiyang sakit. Tapi mendete niku mboten pareng didhawuhaken. Oh nggih. Diuntir langsung beto mandap. Beto mboten sampe. Nek pun jatuh. Jawatan lemah. Niku sami kalih ilmune. Pancasona niku. Ilmune nggih Pancasona niku. Ya mriki niku sering ya enten tiang jaroh-jaroh dipanggi macan ini. Moro-moro geblak kesurupan ngoten. Oh, ya. Macane petak mageng jengah. Cang ajenge makam biasane enten. Tapi mboten angger tiang. Nggih. Tiang sing jaroh manae kirang nggih. Agak dipanggi. Dipanggi nogo enten kula nggih. Kula njaluk tahlil teng makam niku sedalu tiang songo niku sing di sing dipanggi namung tiang kalih panggi nok anu nogo niku keliling teng makam eyang nggih keliling tapi nggih mboten napa-napa mboten ganggu